sing cerayu anak bapak jahit nih kene kita lagi ajatan dan dirayu sudah ada kita hiburan ketapa ketapa senok menek gaduk hiburan kalau kita hiburan mandi iya bener senok gak kertas ini gak kertas kertas apa kuno sing pengantin jawa jarene pengen joget bakal wagandul karwatiru sing metuku iya harap nyaweri sih oh non ya Allah suratnya diwaca dikit sesuatu surat ku apa ya kanggo pengantin lanang pengantin wadon asalnya aku priwil suratku ya kan menurut si mobil hari pengantin mah lagunya kun jaluk kekecos ning trepong eh ngurungu karo lagu kekecos beling kekecos trepong si pun gak Warta ning lagu beli. Ayo nak kabranok lah kagak hormati. Daripada Dinda Rapli, cingana ning jingir. Iya, kanggo pengantin, mimi tuan rumah sarang bapak tuan rumah yang kedik. Kanggo nok sinja. Iya, sing duwe mimi kaji carine. Iya. Oh, kang di udine kedik. Kagak di udi ku mau ku ketemu kan gandul di pasar. Kenapa? Tuku blegep sotot. Rong mobil. Iya, kang sapa ngembani dalang. Daripada kulane gemeter ya Wak. Iya. Wis enak hiburan karo sampean di wong loro. Bener. Lagune kawin karo bayi. Kawin karo bayi. Kawin karo bayi. Terus nangis beli. Iya, iya. Kawin kaya bakal kamu gede karo bayi. Khusus kanggo Nok Pinah, Bos SBR saking Karang Sinom. Iya, Kaji Pinah. Iya. Karo Yayu Epa. Iya. Ayo kokon pada nyawer. Ya juga pahit di munggah-munggah. Kanggo pengantin wadon sarang pengantin lanang. Suawan sing gawe ipe kesuwen duwe lagun nok kepa nane pina lurung sing suci terus mana kawine karo bayi mas Suawan memang sering kawinan nanging ora sampe amun kono Kau celup buat menakal nangin pulang.